saya esok awan ya ya kita lagune padha kabeh kok sing nembang anake karo mamae sing ngendang bapake ayo ya ya ayo apa yen luwat ya kaya keluarga sejahtera ya mak ya sing lanang ngendang sing wedok nyinden anake ya sing nyinden ayem tenan kok beda karo aku kowe ngopo aku ki dalang bojoku iki sinden kok duwe anak tukang mancing kan hobi toh Pak hobi ya kan hobi tapi kan ada jiwa keseniannya mancing kok seni iki senine nggo endi ya seni mancing seni loh Pak seni mancing iya Papa sudah gimana rasanya Papa? Sudah capek, sudah capek. Sudah capek. Anaknya bisa ngomong sih, anaknya bisa ngomong sih. Nah, duitnya sembuh sampai yang kok.
Aja sampeyan ngono dhekne lho ki, lah duwite mok gawa peyan. Oh, peyan malah. Peyan. Apa-apa. Marah to peyan. Ngono. Iki sing kok mamundur sing ngaturke dhuwit sak juta ki mau kan. Apa, Pak? Rindunya hatiku. Nah. Akhirnya jajal dangdutan. Ya. Ya. Oh iya. Nadane Mas. Ya, anu bukete saka Mbak Anu Mas Adi. Nggih. Wis panggowo ya. Nggih. Enten titipan buket. Ya, tonton maneh kok. Aku sih nyanyi terus sama nggo buket terus ini kok. Ya. Yo buket dari Mbak sapa mau. Coba. Ini juga dari Mbak Puspita. Wah, sing ngene bukan pas maringi 200 kanggo Mas Abdi karo dia. Nah, ya. Oke, ini enten titipan buket. Cuma main tak kedusin ini Elek tapi ra estetik. Kilo Pak, bunga ini apa-apa. Mas sakit dise. Awas. Masaknya ada yang sakit dise ya. Nah, kamu tahu. Ini kan buat bisa buat. Ya jarono to. Terus pada naro ngelone aku ngece aku lemu. Yo lah, ora Piye ngono lho suasanane. Mbak tiba nyeprot mah. Ya ora apa-apa tiba bareng kok. Bisa lah lagune. Ejan. Kasihku cintaku.
Sampun. Sudah. Sudah. Coba saja. Apa dulu? Pengiring dari Mbak Puspita, Mbak Rahma, Mbak Nunung dan Mbak Ani Indahwati. Terima kasih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Dan terus ngefans sama Arni. Nah, Terus itu ada titipan uang 200. Nah, Nah, aku sampean kirim peyan. Oh, peyan gowo ya. kirim nomor rekeningnya. iya. Gampang. Nah, aku sambung gara-gara ya kan jadi wah tak duweke ngantarane niken karo gendul lebih wanci gara-gara Oke. joget jaipongan. Wah, sekile ning go jaipongan. Oh ya, wis iki gawe perang ya, Nduk. Lakon kuwi kudu ana bajute.